Kadung tresno kemawon Mas. Siap. Pelok kayane nggih. Nggih. Dibawani, Mbak. Nggih. Sinawang tatan beseni nyawang wong bagus laman rekoso tak lakonane angger aku bisa nyawang wong bagus klambine abang Wong bagus klambine abang kuwi togok. klambine abang kabeh mawi sing endi jajal. Iki togok Sarawita abang. Oh iya abang ya Mas. Sing nyekel ya abang. Mati yo aku wis purun. Cinta mati tenan ya, Mas. Mati wis purun. Ayo. Selalu wis kelakon karo sing klambi abang. Angger tresna kumbo tampa Nah nek sing mlaku-mlaku klambine abang. sing pundi Nah, bapak niku kene sing- iki Iya. Pak halo Isnen. sama jenenge sama Jenenge jenenge Isnen. ya ampun sampean ya sehati karo nyong ya Pak ya jan Kayak mbiyen pacare Ferry. apa ya Nang takoni apa seneng karo Ferry kowe. seneng karo Peri Pak seneng banget next iki karo siapa milih Jale iki senenge siapa Isnen? Siki milih sing endi iki ya kira-kira? Oh, karo Mbak Kenti. Tetep Mbak Kenti pokoknya. Main suarane sini Kenti. Iya, tidak ada yang lain pokoknya tetep Mbak Kenti. Nang apa seneng Kenti? Kenapa? Isnen? Senengnya karo Mbak Kenti ning opo sampean? Oh, jarene gede. Apa nih, Mas? Kok ngerti-ngertine sih? Berko siapa? Isnen ngerti Berko. Golek nonton gasik banget, Mbak. Oh, nggih. Nyuwun tekan kene apa Melu. sehat pak dalang. Sampean kan tekone gasik. Melu usung-usung gamelan ora? Ora. Lah yo usung-usung gamelan kok men ana kesempatan cedak karo sinden. Ding tangane mlembung sarung ngapa kayak bocah. Bareng tak cedaki mah medeni yo. Tangane mlembung sarung. Adem ya Mas ya. Isnen kan jenenge, Mbak. Oh, Mas Isnen. Iya. Tenan jenenge Mas Isnen, Isnen. Alias ketepeng reges. Masa ketepeng reges tanggone nyok ketepeng reges wae kae sing kae apa Ider. Ya kayak pada Ider. bae. Oh, pada wae. Ya. Ketepeng reges. Yo. Mangga kembangnya. Mas, saking keyboard. Nggih, saged. Lamat wis katon tejane yen bom berangkat tanpa cara aku
Kesengut wembuk patut nyata jati komprek ati lestari ya kamila bisa sarekmo nadyan bebaksane kalingan wadang salembar kembang kaya wis kejatan rasa sengset ning Iya. pacani sarwa asri Trobah Bablas ninggal katresnan dari Juragan Sule. Yoi. nangis sakjroning atiku sawise Monggo Pak Surat Juragan Sule. sambat karo sapa Olah lele tak suwun rina lan wengi mugi mugi Gusti sabai sakapan anggonmu kali bisa kumpul kaya tu'e nguni taun nono wingganana tak enteni liramu wae aja lali pawelingku janjimu aku kang setia satu tak anteni nganti Hotel Jaipong semakin di hati. nangis sakjroning atiku
aku sambat karo sapa tak suwun dina lan wengi mugi Gusti Sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya diengun daun nono winggonana akeni ikut tresno dalam kebebasane mong katon-katon liramu lae aja lali awele aku kan setia satu nanti saelemu Luar biasa, tepuk tangan kagem Mbak Lian Sindu.